Madiun. Wah nggih. Sugeng dalu asalamualaikum Bapak. Sugeng dalu Mas Cahyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngapunten niki rada telat tapi pancen terakhir mungkin ngantos enjing ngoten ya saya. Wah nggih Pak. Nggih. Malah nggih penutupan teng mriki nggih. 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 Saking pundi kemawon menika wau jare Madiun iki kebak wayang niki wau malah. Nggih. Dadi Madiun maju bangun terus nggih kebak wayang niki. Nggih. Niki Madiun maju bangun ngoten pripun niki? Saged nggih? Pun monggo langsung mawon niki Madiun maju bangun. Kedap kajeng dicek riyen kencan riyen nggih. Nggih. Dibantu Mbak Tuti ya dibantu. Ayo apa. Nggih. Madiun maju bangun. Jan mongko wis jam kalih warandine kersa rawuh matur nuwun Bapak nggih. Nggih. Wis mugi-mugi mangke tanggal 27 tetep wonten anu nggih. Halaman pendopo nggih Bapak. Nggih. Nggih. Masyarakat Madiun saya ambangun meresukses program pembangunan pancen nyoto Madiun ambangun pancen nyoto Madiun ambangun gayo adil makmur ada dasar Pancasila maju terus pantang mundur Madiun maju bangun Madiun maju bangun Madiun maju bangun. Masyarakat Madiun sayur ambangun sukses program pembangunan pancen nyoto Madiun ambangun pancen nyoto Madiun ambangun gayo adil makmur ada dasar Pancasila maju terus pantang mundur Madiun maju bangun Madiun maju bangun Madiun maju bangun. Ngapunten lho, Bob. Zaman berjuang biar kelingan anak-anak biar tak openi saiki ono gede jarene
anu. Nggih. Niki anu, napa taping gunung niku ngemutaken masa perjuanganipun. Wah, nggih. Terus Kabupaten Madiun niku kleresan niki ulang tahun ingkang kaping 1957. Nggih. Nggih, mugi-mugi kanthi kita emut kalian para leluhur, insyaallah kita dipun paringi sejahtera. Amin. Paringi sehat, nggih. Amin. Saged napa niku nglajengaken napa ingkang dipun kersakaken para leluhur. Nggih. Amin. Monggo Kabupaten Madiun monggo kita bangun sareng-sareng. Madiun niku kagunganipun kita piyambak, monggo kita bangun sareng-sareng. Napa melih kare niki luar biasa Mas Cahyo. Pripun Bapak? Nggih perjuangane nggih luar biasa. Wah, nggih. Harmonise nggih luar biasa, nggih. Lah sing mirsani para warga masyarakat tasih semanten kathahipun menika wau ngantu-antu kalian panjenengan rawuh kok nggih. Saestu menika nggih. Ning Arta Kencana dereng nate nggih teng Karimalan nggih, Bapak. Saemut kula. Lek sanes-sanes lek sampun. Arta Kencana iku wilayahe utara, Bapak. Utara nggih. Nggih. Oh, nggih. Terus KUD Selatan niku Artanawa. Artanawa. Nggih. Menawi ler Arta Kencana ngeten. Oh nggih. Lek Arta Kencana dipun ngidolaken mboten saged nggih. Saged. Lah kula remen kalih warga mriki luar biasa iki. Nggih, perjuanganipun dalem kalih Mas Cahyo niku sakderengipun krama kalian Bu Kesi ngantos yoga sekawan. Wah, luar biasa niki. Kula saged tepang kalian Pak Bupati menika nggih lantaranipun Pak Harminto menika nggih kalih Pak Thoyib Swargi nggih. Semanten menika ngantos priki kok tasih dipun kempit-kempit kalian Pak Bupati sembah nuwun Pak, sembah nuwun. Nggih. Kersane mboten kesupen kalih janjine nggih. Ha nggih. Lali janjine. Wah nggih. Monggo dipun dampingi ngersakne sinten, Pak? Pun monggo. Nggih. Coba Mbak Lucy ya, Mbak. Ayo, bintang tamune kok nggih. Niki kula arep-arep katsonten wau. Ya, nggih lah. Bapak niku mulai Tasik Wagub niku riyen wah bendinten nderekaken. Apa iya? Masamu. Tapi nggih ngoten niku setiap hari jadi mesti kula nggih ketlesut. Nggih. Benjing ngendikanipun tanggal 17 anu kagungan kersa to, Pak. Mboten betahaken dukun pijet. Kula tak nusul Mas Yoyok maksudnya. Bapak monggo. Nggih. Nggih, monggo diaturake lali janjine. Monggo Cok, langsung kemawon. Yuk, dados. Madiun bersaja sama Bapak Ari Polyanto Purnomo
sae teko Pak Dalang. Sinten? Kula nggih teko no. Nggih estu nek wong kare niku nek enten nek janji mesti dugi. Kados ngaten iki. Nggih estu niki. Dados sampun khawatir kalian pantun kare luar biasa. Nggih saestu. Nek kalih janji niku tetep ditepati. Wah nggih. Bawa leksana menika naminipun nggih. Nggih. Lah mesti janjane kowe nang ngendi. Galagatmu sajane tak telepon malah bopani manggel aku manggel engkau pada pipimu mesti tak jiwa lali janjine kandane alasane nggih apalane tembang kok kuwatah lho Pak jenengan. Kula kinten namung caping gunung Pak iki lali janjine buarang Pak. Boten niki namung derekane panjenengan iki. Lah iki kaya sempat-sempate ngapalne lho jenengan wah jan luar biasa. Iya niku pentingane Bapak namung caping gunung. Nggih. Tapi sakniki wis pun pas iramane. Oh nggih. Sae sanget wonan. Nggih, piyai budaya kok nggih. Nggih, soalé mengke janji melih tanggal 17 kan ngoten nggih. Wah nggih, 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 nggih. Oke, monggo sedaya masyarakat tindak dateng alun-alun Reksogati mengke mangayu bagya anggenipun hari jadi Kabupaten Madiun mengke Mas Cahyo nggih gelar malih dateng Caruban nggih. Amin, nggih, nggih. Dalane kurang saitik jane. Mboten napa-napa lagi iki rusak kabeh ora apa-apa ya nggih. Nggih alon-alon Pak semua dengan proses ngoten nggih. Pasti mengke tinampi giliran satu persatu. Nggih. Iya Bapak nggih. Boten mengke tetep dirijik ngantos mriki terus ngoten nggih. Sambung. Kersane mungkin nek tindak Mojopurno celak ngoten nggih. Amin nggih. Janjane kowe ning Alagaku sajanyo atiku jondo kowe gandang karo Sekali lagi tepuk tangan untuk Bapak Bupati kita. Bapak Bupati. matur suwun mugi-mugi remening penggalih. Amin.
Sampun marem nggih Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin Waalaikumsalam. sanes wekdal dipun lajengaken malih mangke. Amin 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 nggih sugeng pinarak sembah nuwun Bapak nggih. Bapak penyakin ton Pak. Nggih. Pun kesupen nggih Pak tanggal 17. Jan wis rungkomen Bapak sembah nuwun nggih. Masyaallah ngene iki lho Mas, ngene iki lho Mas yo. Wis bapak iki treh piyai tanggung jawab. Wah. Angger maringi dilem-lem kabeh. Ora maringi ritik nggih kula lem-lem. Alah ndek mben kae taun ning Ponorogo lurah ramene wah lurah elek wing ngono. Lho niku lak bloko sak nyatane yo. Ha iya ngono kuwi. Niki wau dadi napa niku ingkang ngersakaken masyarakat sing ngantu-ngantu teng mriki bisiki kula niki pasukan jogetnya Pak Bupati semua niki. Nggih, nggih. Timipun menika nggih, nggih. Timipun. Nah, niku wau nggih sami mundhut lagu nggih. Napa wau? Bubuk Asmara. Walah ada Pak Desa apa namine? Namine sinten? Demen, Lawon, Demen. Oh, alah Lawon Dolok. Aku nek nampa duet malah sudah krungan Lawon Dowok. Lawon Dolok, nggih pasukan Pak Bupati niku nggih. Masyaallah. Niku wis nyuwun kat mau kalih nunggu Pak Bupati. Nggih. Mangke dipun aturaken ning kula selani sik Mbak Lucy. Monggo nderekaken. Kula nate nulis magepokan kalian wilayah ing Madiun tetep pelok 6. Bu Kesi WA-ne jenengan anu buka Bu Kesi. Niku wonten Dandang Gula Tlatah Madiun. Nah insyaallah meh sedaya kecakup. Nah menika klebet wonten laladan Karim mriki nggih wonten cakepanipun engko geger lho Bu Kesi aja geger. Ayo nggih. Niku saka ndlopo ngoten niku. Diaturake Ibu Sukesi Rahayu. Saka ndlopo ngalor kebon sari banjur geger bablas neng dagangan gemarang etane Gemarang niku etane kare leres, Pak. Nggih. Terus? Sawan jiwan wungu bele raja lan wana asri pilang kenceng majayan caruban lon alun yen mangetan neng saradan kecamatan wis kondang alase jati kondang kampung pesilat Yen kuliner Madiun wis komplit ora larang rasane nyus tenan burder cakra yen rotine tahu tepolan telur sego pecel wis nomor 1 ayam panggang jan nikmat brem kase Madiun yen soto jalan kutilang sego jotos ralali rujake petis yen gudhe dodol empal sing mburi dhewe ndak penak belas to
Gon mari kangen menika ugi kula aturaken dumateng Bapak Bupati anggenipun sampun dipun kangeni kalian para warga masyarakat ing laladan Kare mriki Mas Gareng. Oh iya deh. Nggih, ngoten niku. Tur panjenengane wah tenan sangat luar biasa. Kapan le istirahat? Ngene iki mirsani wayang, engko subuhan iki panjenengane iki keliling. Ya, heeh, keliling aku nekseni kok. Ya, heeh, kaya ngono le. Tresna karo warga masyarakat ya muga-muga katresnane Pak Hari ning masyarakat diimbangi karo masyarakat anggene tresna karo Pak Hari lan uga Kabupaten Madiun yang tercinta sing wis kondang guyub rukun. Ya, amin ya rabbal alamin. Mbak Lucy karo Mbak Trihastuti saiki yen gubuk asmara. Ha iki coba kaya apa. Ben wah langsung merenges dek. Ayo. Mereka biasanya rakon nembang no, wah jangan ulate peteng dedet. Ayo. Kaya magrib kae. Ayo. Berdua monggo. Jumeneng sik dikumpliti sak bawane. Ayo nggih, Bu. Nah, iki bintang dari Ponorogo dan bintang dari Ngawi. Nah, nggih. Nggih, lek Mbak Lucy iki PNS pegawai negeri. Ya, nggih. Mbak Tuti ora apa-apa. Dudu pegawai apa-apa. Encepane lho medieni ayo. Tapi Mbak Tuti niki semakin bertambah usia semakin auranya luar biasa. Nggih, tenang. Kalau dulu masih hitam manis sekarang sudah mulus. Aya. Sekarang seperti sapi. Loh, diakui to. Hah? Diakui to Pak Yoyo. Lah aku guru menghargai, asline batine Mbak Lucy ora ngono kuwi. Lah, boten estu. Yakin niku tenan apa mboten Pak Yoyo niku senengane ngompori lho. Oh, ngampari. Nggih, senengane ngeten niku. Jadi sakniki niku sindan niku sami perawatan Pak Yoyo. Mbak Perawatan. Tuti niku lek mlebet teng salon ngoten mboten mani 5 juta wis. Nggih, sosok nggih JBL mlebu Huber barang dek ngoten. Bayar ya Pak Yoyo ya. Tenan niku. Oh iya perawatan. Pakai itu loh, bayar pakai kartu kris, Oh, pakai kartu iya. kredit. Ngoten Iya. niku kris. Krisyanto. Jadi dhek kartu Enggak pakai kris aku cash. gawe kartune Anoman. Lek mlebu salon. Pak Yoyo Monggo. belum Di tahu. anu to pocong to niki buka semara. Nggih. Nggih. Oh, dolan anggres. Tangan iki wong ning mburi ngene. Wah, tenan wis. Apa neh Pak Niki kan- Bupati rawuh wau wah jan usrek kowe. Diaturi bingung kula, ajeng piye no bingung. Ayo. Lah ya napa kok bingung? Bapak Lah, itu penuh karisma. Nah, nggih Yantine marah niku. sabar. Kan Bapak kan karismanya kan penuh aura positif. Kalau saya itu negatif. Jadi bingung kula iki piye ngoten. Aura mistis. Lah, sing kalah sapa ngoten? Ternyata kula sing kalah. Ah, nggih. Tetep. Seorang- Jenenge Suradira Jaya Ningrat pun jenenge Pangastuti ya. Tuti Pangastuti. Pangastuti. Apa ta tegese jeneng Tuti? Metune Siki. Oh, metune Siki. Gak ya Mas Dar, aku di Amerika oke ya metune. Alah. Gayane kaya enak-enak ae. Kayak ayu-ayu. Raplane Mas Dar ya. Ayo Sus, Yesus. Ayo. Nggih. Nyingkar nyingkar. Nyingkar. Janceng kok ya gemesake. Lah persiapan pun setahun loh nih. Iya. Saking semangatnya arti pirsani Pak Bupati. Angger poso ngoten niku kula mesti gawe cengkok. Angger gawe cengkok niku mutih dhisik. Oh, mana ya? Heeh. Ojo bangga sik. Cengkok kedua iki lho, ayo. Wiwitane Mas. Lah ono kakean lho kowe walian. Ndak apa-apa semakin banyak kan semakin ora. Lah piye to Mas? Biasa wae ya. Wiwitane nyingkar nyingkur. Cengkoke jan kemampleng. Lho sing pake-pake mereka cocok ki ngoten to. Iya. Cocok. Ngomongi Mbak Jar kok Iya, iso kok. meneng kok ya. Gawanku Mbak Lucy. Oh iya, ki. Kalau bayari seket-seket mau. Loh, iki ya seket nanti ditunggu jare. Ya, pangga elok ya. Mbak Lucy Gentino. Ayo.
kula rasa mboten nggih. Mriki kula lurus po. Nanti sesudah wayangan saya lesin. Iya ya, kan beda karakter gitu. Kalau Mbak Titi itu orangnya romantis toh. Mendesak Mas. Pomo nopo telepon kan wong wedok model kula. Halo Mas, baik ndi? Mulai Mas. Yo iki wayahe ngono ya. Lek Mbak Tuti beto. Mas. Nah, iya toh? Mas Dar. Di mana? Ngono lho Mas. Ya. Udah beda karakternya. Di mana aku sudah kangen padamu. Lingsam yen mutan. Mbak, titik boleh. Halalakon. Lakone Dewa Ruci. Itu kan sengaja. Itu kan sengaja saya plesetkan. Iya. Ben gak ngantuk sing mirsani. Iya. Ya pinter. Sindene Pak Cahyo ki cerdas kok ya. Itu kan memang sengaja, saya seperti itu. Memang karakter saya itu meleset-melesetkan. Nanti kalau langsung masuk kan ya nggak ada sensasi. Iya. Betul. Sekarang Lelampahan kangka. Tanganmu aja ning kotak rono lho ngono. Kayak tangan saya kan bagus Pak Yoyo. Alah bagus apa? Nih. Tak petile kene ora. Ini catnya rupanya sage. Sing takon sapa? Dan jenengan saya kasih tahu cat kuku saya nailnya itu warnanya sage. Tak sawang kene kukune malah kaya nanah tok ya. Ini 150 lho Pak Yoyo. Urusanmu aku ora. Lho sampean yo aja ngono. Sampeyan karepen nyuwun tambah cadong napa piye kok nambahi ketoke ngono. Mboten purun. Oh gak puron. Mboten purun kok arep dipreteli tangane. Dek ingin ngejak karepe wong loro aku karo Tuti, aku dijak ning pantai. Aku ya gelem dek tak larung pisan jare. Jenengan jare jak romantis kok ngajari renang titik. Pas ning Malang niku kan nilai saya kan A. Saya kan jadi sinden A saya kan, grade A. Berwibawa sekali. Anjir. Terus kamu mempunyai permintaan hadiah gitu? Iya, saya minta kan ke dekat pantai. dengan pantai kan. Saya minta kita jalan-jalan berdua Pak Yoyo. Terus gitu. mau renang di pantai. Pak Yoyo pakai baju renang? Enggak, pakai sarung. Nggih, Sarungnya nanti dicopot buat itu loh, buat ngelarung saya. Saya nanti dilebokkan dalam sarung tahu. Dek karepe macak nggih ijo-ijo nggih lendang ben kaya lara kidul. Bae lara kuning dek akhirnya. Lah ngejakne Parangkusumo jare, arep nggo tumbal. Tapi kok mboten gelem ya tumbale. Balik terus niku. Gak gelem setane kokean we. Lah nggih to, kalah ya. Kalah. Lah ya setan emang pernah menungso. Ayo lho, menungso malah jadi. Masa to bir? Kowe iki duwe lara omong apa piye kowe iki? Tekan ndi iki mau ora? Tresno. Lalampahan. Oh iya ya Allah, Pak Yoyo ternyata bukan pelupa, ya ampun. Lelampahan kangka buri Tresno terus. Niki bapak-bapak cakepan terus lali ya. Tres ana apa cengkok gemecet. Natian aku bocah gunung. Tapi kok malah gutut manggung lek cengkok. Neng gubuk as Luar biasa. Kalau sawangan Mbak Lia len guyu nganti ngene. Malah kok ana wong kaya ngono mboten. Nggih. Monggo. sin. Nggih, gubuk asmara berdua coba kaya apa? Oke, yuk.
Cetok, cengkok itu sing paling penak dari atas duduk ke mengisor. Ngoten. Itu sak penak ya. Iya, iya. Semakin ku pakai ini berwati wiwetinya kumat rasa iki lho Mbak Tuti Jaranke mano Pak? Alon-alon Pak. Sesi yo gemes aku Pak ya. Diaturi kok. Yayine niku ngalem, romantis. Luar biasa, terima kasih. Yo ditutup Mbak Winong, Mbak Birgita karo Mbak Dian. Malah golek hiburan dhewe kok caloro iki mau. Ayang-ayang yo. Ben ketok lek dalang modern. Ayo. Nah, telu. Ya apa? Pak, karena ini Madangkara sudah menggarap lagu terbaru. Apa? Judulnya Dampar Kalbu. Dampar Kalbu. Wah. Iya. Oke. Setiap lagu baru itu kita harus bisa menggarap, Pak. Oh, siap. Oke. Medyo bangun. Ayo, wis. Hari iki engko tanggal 17 genap jos. Coba diaturake Dampar Kalbu. Wah, ya apik men to judule. Karyane sapa, Bir? Karyanya Mas Vito. Mas Gapero, Pak. Wah, nggih. Dampar Kalbu. Nggih.
Yo, diaturake dampar kalbu coba kaya apa? Trio wek-wek sinden gacuan dari Manangkara. Yo. Pak Benjamin Rock, selera pemberani Sugeng Larasa. Sejati